Ya ayyuhalladzina amanu idza kumtum nalikane ngarepake sira kabeh aratum tegese ngarepake sira kabeh al-qiyamah ing jumeneng ila salat wa antum hale utahe sira kabeh iku muhdisuna pira-pira wong kang hadas Fagsilu mongko mbasuwa sira kabeh wujuhakum ing pira-pira tangan sira kabeh wa aydiakum lan pira-pira wujuhakum ing pira-pira rai sira kabeh wa aydiakum lan pira-pira tangan sira kabeh ilal marofiki sartane pira-pira sukut ai ma'aha tegese ma sartane marofik kama kaya keterangan bayanatuhu kang mertelake ing ma apa sunnatu hadis wamsahu lan ngusapa sira kabeh biruusikum ing pira-pira sirah sira kabeh alba utaiba iku lil ilsaqi karo makna nemokake ai alsiku tegese nemokno sira kabeh almasha ing ngusap biha kelawan ruus min ghairi isalati ma'in tanpa ngilekake banyu bahwa utawi mashu iku ismu jinsin isim jenis fayakfi mongko nyukupi apa akol luma luwih sithike perkara yasduku kang beneri apa ma alaihi ngatasi mashi bahwa utawi ma yasduku alaihi iku mashu ba'di sya'rihi ngusap sebagian rambute wong wa alaihi lan iku ing atase mashu ba'di asy-Syafi'i utawa Imam Syafi'i. Imam Syafi'i menganggap wamsahu biruusikum itu fi'il amar diambil masdarnya mashu. Imam Syafi'i memaknani ini karena mashu isim jenis. Nah karena mashu ini isim jenis mula cukup yang penting terkena bagian paling minimal sehingga Imam Syafi'i madhabe mashur roksi itu cukup yang penting mengusap sesuatu yang masuk wilayah kepala ngusap sing ngarep tok ya kena ngusap pinggir tok ya kena mburi tok kena ndure tok misale kuncung wonge kena Imam Syafi'i. Beda Imam Malik. Imam Malik menganggap mashu ini bukan isim jenis. Tapi yang dipandang Imam Malik adalah fiilnya, hadasnya. Masdar kan maknanya hadas. Maka yang harus dikerjakan adalah mashu ini secara keseluruhan digandengke karo roksu. Sehingga wong wudu mashune kudu kabeh nang sirah. Mula mazhab Imam Malik wudu iku cara Imam Malik semua bagian kepala harus diusap. Ora diusap ora sah menurut Imam Malik. Karena Imam Malik maknani mashu karo roksu ini secara hadas. Hadas ini kan pekerjaan. Mula sing dimaksud Quran cara pemahaman Imam Malik harus diusap semuanya karena harus ada wujude mashu pada seluruh kepala. Tapi kalau Imam Syafi'i yang penting ada wujud mashu pada bagian yang disebut kepala. Bedane kuwi. Wa arjulakum lan ing pira-pira sikil sira kabeh binasbi kelawan nasab atfan krana den atofake ala aidiyakum wa bil jari lan kelawan den waca jar alal jiwari ing atase i'rab tetanggan ora kok diatofake biru usikum ora diwacane jar tapi karena i'rab jiwar. I'rab jiwar itu i'rab tangga. Mula tangga kuwi kadang mengaruhi. Kita itu hidup nang masyarakat ana barang-barang sing awake dhewe ora seneng. Tapi mergo tanggane akhire melu ra melu, gelem ra gelem setuju mergo tanggane. Tapi setujune kan nang dhahir. Nah iki sing dimaksud i'rab jiwar.
Seumpama arjulikum iku diwaca jer, bukan berarti diatofake ruusikum. Maknane arjulikum tetep muta'alake nanggone lafat apa faghsilu. Arep diwaca nasab utawa jer, hubungane arjulikum tetep karo lafat faghsilu. Iku kira sab'ah. Ini ngono kuwi. Dele-dele kadang ana i'rab jiwar, i'rab tetangga. Ora senjata paling mematikan nang Indonesia ya omongane tangga. Korea Utara nggih nuklir, Iran nggih nuklir. Indonesia ra buta. Mergo wong do kelenger krungu omongane tangga wis kelenger. Sastra Indonesia lebih tinggi, dibuktikan nanggone nahwu sorof ana i'rab jiwar. Lafate kudu tunduk karo tanggane kok. Mergo ora pengin mungsuhan. Dadi i'rab jiwar. Nah, nanggon Alfiyah Ibnu Malik tidak banyak dibahas tentang i'rab jiwar. I'rab jiwar itu banyak dibahas nanggon Alfiyah Imam Suyuti. Imam Suyuti sing aran kitab tafsir Jalalain ini juga punya karya kitab nahwu yang berjumlah 1000 bait. Berarti ya disebut kitab Alfiyah Imam Suyuti. Alfiyah ini nak dudu jeneng. Ini Ibnu Malik jenengane Nadham Khulasa. Tapi karena berjumlah 1000 disebut Alfiyah Ibnu Malik. Mula Alfiyah kan akeh, Alfiyah Imam Suyuti nang nahwu, Alfiyah Ibnu Malik nang nahwu. Ada Alfiyah lagi dalam ilmu hadis, ini Alfiyah Imam Iraqi. Ini cetakan tafsir Jalalain sing cetakan apa ya? Al-Hidayah apa Haromen sing kuning ngono kuwi, sing tong pinggir kuwi. Kuwi jenengane Alfiyah Iraqi fi asbabin nuzul. Kitab Alfiyah Imam Iraqi njelasake nanggone asbabun nuzul ayat Quran. Ana Alfiyah nggone Ibnu Ruslan. Ibnu Ruslan kuwi ngarang kitab fikih Nadham. Jadi hukum fikih dinadhamake disebut kitab Zubat, jumlahe ana 1000. Nah, populernya disebut Zubat Ibnu Ruslan, tapi ya kadang ada yang menyebut Alfiyah Ibnu Ruslan karena berjumlah 1000. Contohnya kayak wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'malu mardudatun la tuqbalu wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli abidil wasan. Ditulis nang ala-ala itu mengambil dari kitab Zubate Ibnu Ruslan. Sebagian ora kabeh ala-ala kuwi ana sing jikuk saka Diwan Syafi'i ana. Imam Syafi'i juga punya nadham jenengane kitab Diwan Syafi'i. Ana jikuk saka Zubat, ana jikuk saka Kifayatul Atqiya. Contohnya wakeh nang ala-ala kuwi. Jadi wakeh arep ngapalke ewon-ewon nadham jeh turah. Karek sing arep mau install nang utek apa karek. Ada lagi 1000 nadham dalam balaghah itu kitab Juman. Kitab Juman itu 1000 nadham. Biyen aku untuk penghargaan ngapalke Juman 1000 nadham. Ora ana nang pondok iki do gelem ngapalna Juman, angel apalane. Padahal ya gampang Juman. 1000 nadham karya Syekh Abdurrahman Al-Ahdari. Banyak 1000 nadham itu banyak. Imam Suyuti 1000 nadham dalam kitab dalam fan nahwu. Contohnya ana nadhame muni wasam mimma zaidatan ba'da idza. Nah ana ma jatuh setelah idza itu pasti ma-nya itu adalah ma zaidah. Idza ma ra'aitukum.
Nah ana mati bos sawise ida mesti zaidah dinadhamno karo Imam Suyuti. Ana nanggon cuma kowe apa summa minal qawaidil mustahira idza atat nakiratun mukarrarah. Kaidah yang masyhur ketika ada nakirah berulang-ulang taghayyara wa yu'arraf sani. Maka maknanya berubah. Nah ketika yang kedua ini dimakrifatkan tawafaqo kadal mu'arrafani. Nah ana isim loro padha nakirah kabeh mesti maknane beda. Tapi ketika yang kedua dimakrifatkan maka maknanya satu sebagaimana nah ana wong ngomong ra'aitu az-zaida summa marartu biz-zaidi. Maka Zaid yang ra'aitu dan Zaid yang marartu ini hanya satu orang. Tapi ana ra'aitu rajulan summa marartu bi rajulin. Maka rajul yang pertama dan kedua ini dua orang yang berbeda. Dalilnya apa? Syahiduhal ladzi rawaina musnada la ya'rifal yusraini usrun abada. Dalilnya apa? Quran la yaghlibal yusraini usrun abada. Tidak akan bisa mengalahkan dua kemudahan hanya satu kesulitan. Inna ma'al usri yusra. Jadi ini empat yusra. Inna ma'al usri. Mula al usri nonggon ayat pertama dan kedua ini satu. Tapi yusron ini nakirah. Mula yusron yang pertama dan kedua ini beda. Maka dalam setiap kesusahan satu pasti ada minimal dua kemudahan. Fa inna ma'al usri angel makrifat yusra. Inna ma'al usri yusra. Usri ini dimakrifatake kabeh mula maknane siji tok. Tapi yusrone dinakirake kabeh. Maka yusra yang pertama dan kedua ini beda. Salah nak ono pepatah sesudah kesulitan pasti ada kemudahan. Salah, tidak sesudah, bersamaan satu kesulitan itu minimal ada dua kemudahan. Kowe diserik wong, disengit wong, dipisoi misal. Ini kan kesulitan secara psikologis manusia. Tapi cara mau pikir-pikir memunculkan banyak kemudahan. Kowe sering dipisui wong, disengit wong. Tapi ada kemudahan satu. Nomor siji, gandeng wong itu siji sudah bakal wani utang. Nomor loro gandeng wong itu siji kowe jelas nanti kaya nak lakon tolong ibu. Nah ini ngono lah. Berarti kan ada banyak kemudahan. Anjurlah kalong nyumbang. Itu pengen lah yang ono ma'rifat loro berarti maknanya siji. Ro'a itu bizaidin summa marartu bizaidin. Ro'a itu zaidan summa marartu bizaidin. Ini zaid itu siji tok. Zaid yang dilihat dan diajak berjalan bareng itu satu orang. Tapi nanti tapi ro'a itu rajulan summa marartu bi rajulin. Ini rajul pertama dan kedua ini orang yang beda. Karena isim nakirah. Jadi cara ilmu balaghah dinadhamke karo monggon kitab Juman.